Bosnya selikur matur nuwun karo kiji. Heeh. Oh nggih niki Pak. Oh nggih Pak. Gusti Pak. Oh Mas. Luwes. Wah, ora kakon nyawer ora ngomong tok carane. Loh, yo nek bose tan wis jelas. Wis. Ah, gue sing ora jelas. Biasane anak gue mengikuti. Mengikuti bose. Oh, apa lo? Gue mbane kan gue bayar mengko. Bek teman setas. Aman seler seler. Aso-asoan. Urung wayahe, Jar. Hah? Mbok. Are njaluk lagu apa, Rika? Perahu layar. Wis miki. Wis miki. Wah, Rika. Njaluke sing ora-ora bae. Randa terus. Ya kok parenge randa terus. Yo. Oh, nggih. Aman tentrem. Hae. Tukang kendangnya nanti ya orang ngileng ngene kok. Tukang kendangnya itu katarak. Katarak? Wong lagi nyongkon joget nang kene malah ngileng ngene. Besar maning?
pengin. Seler seler